Aku ngaturake basaku katuru Matswapati kakeku. Ya kulup wong gagah ndak tampa. Ora liwat pangestu ning eyangmu Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Sing ana pepungkuramu kuwi rak nek ora kleru Petruk to. Nggih. Raharja sak praptamu Petruk. Pangestunipun sinuwun Prabu Matswapati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Lah bapakmu menyang endi? Mboten minggah wonten ing Datulaya momong Ndara Pinten Tangsen teng alun-alun. Merga Ndara Pinten Tangsen menika tasih alit mangke ndak wonten mriki tilaring tata krami kalih garing ngawasi kalih Ndara Pinten Tangsen. Oh iya ya, ora dadi ngopo-opo kawan. Prayogan nunggunmu ngadhep Petruk sampun mboten kirang prayogi. Sing eneng mburimu kuwi adimu Bagong. Nggih. Lah kok ora Bagong sing kon momong Pinten Tangsen, kok malah bapakne sing wis tuwa ketayalan momong karo bocah cilik-cilik. Bagong niku wonge ora sabaran. Monggo momong cah cilik niku kudu sabar. Mungkin ndak malah mboten prayoga. Ponokawan Bagong padha raharja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Matswapati wilujeng nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangkaping pangabekti kula kunjuk. Ya pangestuku Tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripih. Prayogan monggo ngadhep sampun boten kirang prayogi sinuwun. Kundi wonten paring adhawuh kaya ngapa rasaku duk nalika santer pawarta yen to Pandhawa mati ning bali golo-golo. Nanging saka pitungane yangmu Matswapati yen to Pandhawa ora bakal tekaning pati diobong dening para Sata Kurawa duk nalika semana. Tumuli aku utusan kelawan Pati Nirbita ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Lah kok jebul Pati Nirbita sowan ana ing ngarsaning ingsun munjuk atur yen to ketemu kelawan sira lan anak-anakmu kabeh ana ing laladan Ngeka Cakra. Apa bener pancen kaya mengkono? Kasinggihan mekaten yang malah Arkyana Patih nalika semanten paring dawuh bilih kula sak